tadi dah nyelamatin tapi nek durung demek tangane Pak Yoyo aku rong marem. Ngaturaken wilujeng ambar warsa Pak Yoyo ingkang kaping 23. Mugi dados dalang ingkang kondang kaloka lan saged sukses kathah rezekinipun. Amin. Sampun. Kok ora diculke. Aja nganti lali. Pokoke nek longgar engko ya bareng karo Mas Sahya Kuntadi pentas di mana-mana ya ta. Amin. Mergo sing jenenge napa ni sound system iki lak enek bass enek treble. Basse lak bukesi suarane ngebas. Tidak lengkap tanpa ada treble-nya ngono ya. Paham to? Ya. Treble niku napa maksude? Kae lho sound lek kae dadi basse sampean treble lah Mbak Tati. Lah aku apa? Gensete kowe. Ya ucapake niki karo Pak ucapaken nggih selamat ulang tahun nggih. Doa terbaik buat jenengan pokoke idem kalian Elisa. Ngene niki lho Abah Mbak Iki ya karo nyambut gawe ya karo golek modal Mbak Lisa Mbak Tatin. Nggih, saestu. Secara tidak langsung jenengan ini wis dimodali karo Abah Kirun berbagai macam strategi dalam bidang perbanyolan. Nggih. Niki wau-pun kula dokumentasi sedanten. Nggih. Supados dados nopo perbendaharaan baru dan bisa dilestarikan Mbok menawi bencang saged dipelajari. Dan ternyata ya penak ndelok ya Sa. Luar biasa Abah Kirun bisa interaktif aku lagi iki lho. Ndagel ijen tapi karo penonton kabeh melu nyanyi. Aduh. Penontonnya juga luar biasa lagu apa ketara nek ora ngerti YouTube. Ikuti jejak digital Haji Muhammad Zakir. Aku live TikTok sing nyawer piro mawar. Mawar nek umum. Lagi nek paus apa. Malah punya TikTok aku ora. Monggo matur napa Mbak Lisa, Mbak Tatin dumateng Pak Haji Juwarto sekalian Ibu Suyati. Saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang kathah sanget. Kator Pak Juwarto sampun nimpali dumateng kula kadosipun sampun sowan wonten mriki ping kalih. Ping kalih leres nggih. Nggih, lan matur suwun niki pokoke tasih apa jenenge ingat itu kemutan kali kula. Lan niki bayu kula saniki lagi dipisah niki ya Mbak. Ya alhamdulillah. Aku wis tahu. Wis tahu, berarti wis ping pindho iki. Tahu pisan iki. Oh, kowe tok lambemu mencram iki to. Wis tahu pisan iki. Maksudnya kon tahu ten Madiun ning nek ten mriki nembe sepisan ngenten lho. Selamat ulang tahun Pak Yoyo. Alah. Aku juga sih. Wis meh jam 12 pisan. Ya ora apa-apa durung kan. Durung jam 12 aku harusnya. Aku tadi dah nyelamatin tapi nek durung demek tangane Pak Yoyo aku rong marem. Ngaturaken wilujeng ambar warsa Pak Yoyo ingkang kaping 23. Mugi dados dalang ingkang kondang kaloka lan saged sukses kathah rezekinipun. Amin. Sampun. Kok ora diculke. Aja nganti lali. Pokoke nek longgar engko ya bareng karo Mas Sahya Kuntadi pentas di mana-mana ya ta. Amin. Mergo sing jenenge napa ni sound system iki lak enek bass enek treble. Basse lak bukesi suarane ngebas. Tidak lengkap tanpa ada treble-nya ngono ya. Paham to? Ya. Treble niku napa maksude? Kae lho sound lek kae dadi basse sampean treble lah Mbak Tati. Lah aku apa? Gensete kowe. Ya ucapake niki karo ucapaken nggih selamat ulang tahun nggih. Doa terbaik buat jenengan pokoke idem kalian Elisa. Ngene niki lho Abah Mbak Tati niku nek pun kalih kula niku kula pun tet
kula idem pun ngaten niku. Kuwi Elis anu tatin Tatin. kuwi tanda-tanda nek ora bahagia. Lho, kok saged, Bah? Dadi kuwi awake lemu ki ya ora awake tok, jane atine ya ngrangsang. Kok saged lho? Nggih. Ciri-cirine napa kok ngaten niku Ciri-cirine- mendefinisikan tidak bahagia? Lah ngompori wong-wong iki karepe kon tularan dheke. Oh, kuwi. Ngono, ning ya tak dongakne ayam ngono. Ya sitok kae openono wis. Inggih, Tapi boten garwane cilik to, saya garwane cilik Mbak saya Tatin to? cilik lah. Masalah Mas Tulus to. Mas Tulus. Jenengan dereng prisa, awake saya kuru, saya kuru, saya kuru. Niki malah saya lemu niki. Lho, kuwi ora tulus tok. Sapa? Kabeh besok ngalami. Wong ki dadi dalang kondang, nek perlu dadi jenderal, dadi Kapolri, dadi Pak Juwarto. Nggih. Nek perlu kiai sisan. Kuwi iso goblok sak menit mergo disentak sing wedok. Lah. Oh gitu ta. Iso lola termasuk sing rebab ku ya mung gedhe wong. Ngono. Ayo. Iso plonga-plongo. Plonga. Termasuk dalangnya barang niku nggih. Alah ku ya mung cangkeman tok. Ora lah, aku berwibawa ning omah. Bu Kesi le teng omah. Wibawa ki nang ngarepe gelar. Ngono. Bu Kesi ya karo Yoyok ya ngajeni. Pripun to, Pak? Lah Yoyok ya ngene lho bune. Wong Yoyok ki nek njaluke basa lho. Bu, kula nyuwun sak dulitan. Terus Kesi, "Hasu monggo." Ayo. Ngaten, Bu, nggih ngaten. Ketoke kok ora. Terus Kesi keturun. Yoyok terus ngalih. "Empun to, Pak." Dadi ora krasa. Lah iya, Bu Kesi sithik aluse kaya ngono ora nate bah. Lah sumangga ora nate Bu Kesi. Piye? Langsung nutup lawang karo bengok. Wayahe ngono. Aku tahu. Pripun? Malam minggu putuku mlumpuk. Ya Alhamdulillah. aku wayahe to. Heeh. Ya kok bocah-bocah melek. Aku wis ndek kode. Pripun? Aku ya muni. Bune, aku Nggih. bojoku. Nggih. Pak, wayahe ngisi pulsa. Gawe anu sasmita nggih. Aku ya tak sauri baterai lobet. Terus piye Bareng pripun? putuku radek turu. Lah kok bojoku ngilir. Ayo, wayahe ngisi pulsa karo ngisi koin. Aku ya muni. Sik sinyale renek. Lah kok jam 4 bocah wis turu lah kok karepe iki ya pengen to. Terus Ayo wayahe wis baterai wis enek ngono. Aku Penuh, ya muni. pripun? Ngono power bank-e jeblok aku. Dadi wis ora sida blas aku. Lah iya. Nggih. Ayo tang nembang. Nggih, niki kula nggih nderek mbok menawi wonten pamundutan yang dari Pak Cahyo napa Nggih. ingkang kagungan Menawi Bapak Haji Juwarto wau nggih. sumarah kemawon monggo ingkang baken mangke saged dados panglipure warga masyarakat mriki sedaya. Nggih ngoten. Nggih. Ning menika menawi wonten chattingan menika kathah ingkang ngersakaken sesideman Mbak Lisa. Oh, sesideman, Nggih. nggih. Kagem Ibu, bojo Yak Juwati. Nggih, Bu Hajah Suyati. Bu Nggih. Hajah Suyati. Nggih. Nggih, sedeman menika dipun pundhut kalian Pak Haji Daryono Klicorjo Mejayan. Selamat ulang tahun Pak Dalang, panjang yuswa sehat selalu. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Ya dibawani cah loro. Wah, jan kompak ireng kabeh kaya arep layat ae. Yon dilalai abang nggih. nggih sami. Nggih sami. Cemeng. Cemeng ngecemeng. Iki ya enek apa ki WA. WA. Saking Pak Prabowo Subianto. Weh. calon presiden, Pak. Calon presiden. Wonge ra ndelok. Malah saking Rokomas Bambang Sigit Paminto. Nggih, sugeng makarya semoga sukses Yoyo saking Pak Di Bambang hadir. Matur nuwun Pak Bambang Sigit Paminto menika sembah nuwun nggih. Monggo dipun bawani Mbak Lisa dhisik. Ayo coba. Tamune Pak Juwarto luar biasa. Pripun? Si buta dari gua hantu bareng teko lho nglakuro. Kaget aku. Kaget kula nggih. Tak kira metu saka TV nggih. Artise niku. Ketuane banser bareng teko.
Nggih. Wiwitane anderek sang pekik Tarya bagus kang alah budaya sawan menyang kutha gedhe Hop, oper Mbak Tatin. Ayo Mbak nembang nang kene iki kon nyambut gawe ora camping. Ayo. Kan mau mundelok Dereng didhawuhi rak nggih kula mendel to nggih Pak Dalang. Piye? Dereng dipun dawuhi kalian panjenenganipun Ki Cahya Kuntati. Heeh. Dipun dawuhi sakmenika. Iya, sesuk wis bubar ngawut ae ora ayo kok. Mbok ora galak-galak kok. Ya galak kari musuhe lah karo Mbak Elisa karo sindenku ya halus, karo awakmu nganti aku halus kok idek malahan ora. Masa sih ya ora. Iya, awakmu ya kaya lampor kok sinden. Mbok rasa ngece. Mripatmu iki mbok rada Mangko nek ketok-ketokan piye, ora Jal? mripatmu rada redup sithik ngono lho. Lah yang mripat kang ngredupke piye jenise ngene kok ya. Lah mripate menteleng kaya garangan kaya ngono. Lah nek ra menteleng ya ora weruh. Ya ora kaya. Aja meneh dalang ora kapok. Pripun? Aku di WA karo Marwoto. Pripun? Siono saiki budhek ki mergo Tatin. Sihono dagelan iki kok. Heeh. Masalah kok nanti kaya. Untune ngampe entek ki mergo Tatin. Masa ngono ngentekke untu, Mbah. Jere sitoke kari. Aja to. Ten pundi? Ten pundi, Mbah? Wis, ayo. Ayo Tin. Nggih. Bentara terus kayungyan selendang kuning kang saking wukir. Ning Nadianto piyayi kasar bareng nembang iki suarane halus ya, Pak. Halus, nek wong kaya Elisa iki memenit rezeki lumayan. Nggih to. lumayan Manajemennya lumayan. Nek Tatin ki ahli sedekah. Apik no niku, Mas. Amin. Wis rada amal jariah nek ning ya dhuwit saweran. Ora dhuwit. Tenan kuwi, tenan nggih leres. Aku ki apal wong wedok irit ki boleh. Nggih. Tapi nek kebacut irit medhit. Kuwi pol kuwi wong wedok. Sinten niku, Mbah? Sinten? Enek. Wonge ya teko. Kok. Wis wong wedok titenono. Jangger wis irit medhit. Kuwi sampo dienggo ndase dhewe. Iki digojaki. Sing guyuhi nglakoni. Odol entek diplotot. Lipen kanggo cangkeme dhewe lho dicukil nganggo japitan. Bangetan lek kuwi ora. Wis wonge ya teko ki. Ora pamongne. Teko kathah niki, Ya, Mbah. ya kancane dhewe lah pokoke. Apik suaramu Tin tenan. Sae ora pakpik-pakpik. Lho kowe mancing-mancing ngono to. Lho, lah piye? Lah apik kok. Ngangge penak nek sae. Oh iya. Ket mau kok ngono terus lho. Sae ra kowe nek Madiun yo apik to, apik. Mosok kon ngelih atol. Anake apik ya apik kok. Abah malah abah lho. Ngeten lho, jenengan mboten nate mireng piyai sepuh. Jane niku kleru kabeh. Lek apik niku hubungane kali Sawangan. Wah, gununge ki apik, wayange apik. Ngoten niku. Gunung kok apik ya kleru. Lho, niku lek di Sawang Paduan lawu apik to, Mbah? Apik ora Gunung Lawu kok ngregemeng. Nek gunung liyane lho kok mbedosol. Lho. Ngono beda neh. Ha iya. Dong basa.
Kok guyu? Urung gathuk kuping. Ya Tin. Wong iki nek budaya gong rong dituthuk es joget ae. Lah niku gamelan sik teng truk wis joget kok, Mbah. Si buta dari Guantu. Suara kurang permana ning wasis ngung Enek WA Mas Cahyo. Sinten, Mbah? Bodho goleki aku nang omah. Ora petuk ki nusul rene. Sinten? Gilga. alah Mas Gilga. Gilga Said. Gilga Said karo Ndarboi. Mas Kok Darwo. tembang sik engko tak celuke rene. Wah, tenan to, Mbah niku? Alah iki lho WA-ne enek. Yo. bener paling yang mondok. Apa-apa nyenengin to. Elisa. Anggung romarang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis. Ayo sinden loro bareng masuk lancaran rumiyin. Yo. Terus tresno sesideman Ngatur Ibu Hajah Suyati. Sugeng laras, Bu. Tarik, Mbak. Luwih becik paten timbang malam
Sembah nuwun Mbak Lisa kalian Mbak Tatin. Niki Mas Ndarboi kali Gilga Said diunggahne. Siap mumpung tasik lenggah. Monggo. Yo renele. Saya ketemu artis ya. ya. Duduk. Mimpi apa ya Mbak? Gilga Said. Jare Gilga. Jare Ndaru. Lah kok Super Tetra sing teko? Balsem. Sing sitoke tak pikir nek Ndarboi. Sing pundi? Mayare mudar karepmu ora karepmu. Sing sebelah. Lah iki tak anggit nek Gilga Said. Iki sebul Galiga Sangit alias Mas Cipto. Iya. Pas mondol. Nggih wonten dawuh. Jenengan kok tumut abahe biasane lek nderek ngawi to. Niki Mun dipecat niki, mun dipecat. Niki dalam rangka kula isin. Oh isin. Napa? Kancane tanggapan kok aku ora akhire nyusul. Lah kok nyusul ke napa? Lho, akan aku prei to. Heeh. Isin. Heeh. Isin karo abahe wong akuwi lho ngawi kondang kok gak payu. Kalah karo Madiun, tak susul. Mongko wong nyusul ki anggarane ki urung cetha lho. Lek abahe genah didhawuhi aku genah. Ora nyusul Sandirono. Mbok nyusul Cak Bagio barang kae kok nyusul aku. Wong nyusul Mbah Sandirono niku lak wis tuwek bang kula sik enom kok. Iya. Wong sik enom kok arep dhisiki mati praya Lah. lancang jenenge. Lah sing mati sik kudune. Lho, ya sing tuwek no. Ibarate wong mangan ning pasamuan niku nek bocah enom imbuh dhisik iki jenenge wong lancang. Oh. Mati nggih ngoten. Piye? Wong enek sing tuwek cah enom mati dhisik kan lancang. Lah Lah sing tuweki aku ya matamu.
Iku kok iso. Lah nek kok ibaratne ngono wit klapa kae sing ceblok klapa ora sing tuwek sik bluluk ya iso ceblok. No sik pentil ya iso ceblok. Wong rupane sing pantes dadi mayit kowe kok. Aku ndelok Mas Cilik kacamatamu Mas tukno lok. Tukno ngono. Apa-apa iki dagelan iki nek wis masjidno wis Wes, bareng ngene ngeti iki aja ketok ayu-ayu. Waduh. Mas Mondo, Nggih. badhe ngelas teng pundi jenengan? Las niku lak kacane ireng niki putih kok. Niki dalam rangka trakum matane. ya ora ya picek ngono ae lho kowe. Trakum. Ning serasi kok Mbah pamine niki sinten Mas? Pelok. Pelok karo Mbak Elisa. Wo, ketok le serasi. Oh, nggih. Mas Mondo karo Mbak Tatin ya serasi. Napa nggih? Oh, nggih. Cobi tak Jajal. Heeh. Sik Mbak Elisa. Ngapa to? Kose dong. Lah aku ki cantike kaya ngene lemune kaya ngene kok oleh angkrek ngene lho. Iki kempit pisan langsung. Aja mok sawang angkleke. Lah? Dadi nyawang wong ki aja mok sawang casinge. Sawang apane? Sinyale. Ndelok sinyalmu kaya ngapa? Aja mok sawang njabane tok, sing penting jerone. Jerone kaya ngapa? Jerone ya kaya tekek lho. Aku Misale ya, Alah. misale kacang ki lak kulite lak ora enak. Heeh. Ning isine ya ora enak, isine enak. Ah iya. Awas. Kose lho. Awas. Ora usah grogi, kur ketemu aku rasa grogi to, Mas. Sik jujur ya, ketok wis ndredeg kok. Sampeyan seneng karo Mbak Tatin to? Lho, ya jelas seneng. Seneng apa nih? Lho, seneng nyawang. Ya wis disawang. Misale ki wong enek ya nggur iki kok ora gelem karo sapa kowe? Iya, nek jen nyawang ya nyawang nek jenenge kita berdua ki sing disawangi raine aja ngematke liya-liyane. Wong liyane ki ya komplete ora entuk disawang. Aduh. Ya kan nek berhadapan ya wajahnya yang dilihat Ya jangan maklum kemana-mana. ana ti. Pripun to, Mbah? Kudune sing disawang ki nek piantun putri ki rak pasuryane. Nggih, Nek wajahe. nyawang liya-liya kuwi ya maklum ana aku roh. Pripun? Sing nang omah karek kaya tas kresek lho. Ya kur glamber tok. Kuwi mambu Dadi sing ning omahe disamper rene wis kena. Kok le? Piye Dengan Jas? kata-kata roman coba antarane Mas Pelok karo Ya, kene Mbak sih. Elisa ngono ya. Nggih. Iki aku ra Pelok iki tekone ning nggonku cah loro cilik-cilik. Nggih. Tak jenakne pelok Slendro. Pelok Nggih. slintro. Lah iki ya tetep wit biyen mondor. Heeh. Lah iki biyen kan ya bodho ning omahku. Nggih. Iki mbuh pirang taun? 6. 6 nek sing yuda kae 10. 10. Saiki wis digawa yuda. Aku nek ngejak iki kon taren yuda. Oh. Matane. Lah kono teken kontrak lho. Waduh. Gayane. Kontrak apa aku Mas ya Pelok roh. iki. Pamane jeneng karo Mbak Elisa piye? Angge ki Romantisnya cocok piye? pun. Romantisnya piye? Angge. Mbak Elisa, Iya Mas Pelok. malam hari ini kamu kelihatan cantik sekali Mbak Elisa. Makasih. Kalau Kayak kamu apa? menjadi pacarku, Iya. maukah kamu saya ajak jalan-jalan ke Bali? Ke Bali. Iya. Aku senang itu Pulau Dewata ya. Senang? Ya aku seneng pengen dolan neng hotel, neng Oh. pantai, ngono ya. Cocok kita jalan-jalan ya. Tapi Dol. hotel Mas sing Manda, Aduh, gelek aku kalah. ya pengen dolan kaya kae nang Bali ya. Mbak Tatin. Kok Mbak ta sayang bebek? Oh, sayang bebek. Heeh. Kamu tahu nggak apa artinya cinta? Apa itu? Cinta itu manis. Manis. Manis itu madu. Heeh. Madu itu dari tawon. Terus? Tawon itu punya entup. Heeh. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Waduh. Waduh. Langsung lho. Loh, ngajak jalan-jalan. Gelematin. Pripun? Tawon iki nek entup-entupe keri ben mudiar, Ceng. Nek tawon kewan kuwi nek ngentup paling ming sedina rong dina le mlentung mari. Lah nek entupmu? Loh, malah suwi sangang sasi kok. Loh. Kok malah yo. Nek umpamane kula menika kalian panjenengan kados niki lho. Aku lho. kepengin ning Bali. Ayo kita ke Bali dong. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Tekan Bali Mas Pelok dijak daropo Angge. breakfast-e. Nanti kalau kita sampai ke Bali, kita mampir di restoran ya. Restoran. Kamu mau makan apa? Aku mau makan yang mahal-mahal ya, salmon kayak beef, terus ada Oke. caramel macchiato gitu ya. Jangan khawatir nanti Ya, saya belikan. Benar sekali aku. Mas, ya, aku pengen
beef mau lo, beef sama salmon juga seperti Alicia. Rasah dolan ado-ado awake dhewe iki ngirit. Lah ngapa? Ngirit. Nang plumpung endol nang plumpung. Ngono lho. Apa? Mangan apa? Lho, Jan kono mangan apa? Janjolo. Mangan spaghetti no. Lah, awakmu engko ya mangan spaghetti. Apa duwe dhuwit kowe? Lho, turane kene no. Aduh. Mas, mbok jangan gitu nek dadi wong lanang ki mbok ya kudu sing wibawa, kudu sing apa kuwi jenenge karo wong wedok ki ya nyah-nyah ngono. Kurang wibawa apa aku? Kurang ganteng apa aku? Lah ya ampun, aku jane ya wegah ro iki. Kowe iki nyawang aku, ketok elek iki lehmu nyawang ming sedelo. Heeh. Lah nek suwi yo mutah no. Mas Belok, aku Gimana, Mbak Elisa? kepengen Gimana? kalau di Pulau Dewata kita naik mobil yang mahal ya. Oke. Mini Cooper Siap, ya. jangan khawatir kita naik bersama berdua ya. Iya, di Biar kelihatan pantai. romantis ya, gitu naik ya. mobil Mini Cooper ya. Bebek mondel. Ya awake dhewe ngono. Aku juga mau Mini Cooper, ya. Kamu juga harus lebih luwih saka kuwi nek kono Mini Cooper awak dhewe sing luwih gede apa ngono. Awake dhewe luwih gede. Apa? Gandol truk. Gede. Masa aku ngandol terus jenengan ora mesake karo aku. Aku wis dandan cantik-cantik ini 2 jam lho padake. Ngirit. Kok ngirit? Ngirit. Wong lanang ra tanggung jawab tapuken raine ngono lho. Rasa Kok kok sabar men kowe. tak tapoki dhewe. Remeten. Mbak Elisa, Iya, Mas kalau kita Belok. sudah jalan-jalan ke Bali, Iya. naik mini koper, Iya. kalau kita capek kita nginep di hotel mana? Yang bintang 5. Oh, bintang Iya, aku 5. mau di rooftop ya. Oke, Iya, siap. yang terawat. Mas Mandel. Sesuk awak dhewe nginep nang hotel bintang pira? Kok tak jak nginep nang perku. Apa kuwi? Perko? Empere tuku. Kok dadi kere malah. Ngirit. Ngirit lah yo. Nek kono bintang 7 ya kene bintang pira mau? Malah. Bintang Itu marah kamu. Bintang 7 ki puyer. Yo, soalnya aku ngadepi jenengan ki ya wis mumet ketong kono ki pengen apa spaghetti kok aku meng dikeki apa mau. Kono pengen apa jenenge numpak motor Mini Cooper aku kok kon gandol truk. Dadi kono bintang 5 kok kene kon nang emperan ki. Ngirit. Ngirit wong lanang kita lho jawab. Tapuk. Iso iki rak yo tapuk. Nek wong lanang ki mbok ngono kuwi. Ngene Males deh. Wong lanang kok ora tanggung. Jawab. Tak bales tenan lho iku. Wani apa piye? Pirsani wong akeh lho. Aku Balesan nek ani ya. kok ming plak tak bales tenan lho. Nya balesan. Bales piye? Lho malah neh. Tak bales tenan. Oh ora bales tenan ye. Balesan nge. Ya, wani kok piye? Lho. Kok malah aku sing mbok anu iki lho. Kene. Karo kono rawani kok. Kene ngadep rene, dilindungi badan hukum kok. Tin. Pripun abang? Ngadep anu rono sik ngadep karo mondol. Mriko. Ngadep pelok karo Alisa ngadep rene. Nggih. Kono kowe karo mondol engko mundur sik. Mundur. Kowe iki mundur kok kepruk dhewe. Mundur. Gurih. Dawuh, Abang. Saiki kok nyelot. Kene. Pripun, Mbah? Buku kene Alisa nggurine. Nggih. Salaman karo aku. Nggih. Terokne. Nggih. Sampun sepakat Sampun sepakat katresnan kula katresnan kula kali Alisa kali Elisa kanthi tandha tresna kanthi tandha tresna tukar cincin tukar cincin emas 5 gram emas 5 gram kagem Elisa. kagem Elisa. Rono. Nggih, matur nuwun. 5 gram. Sah. Ayo ayang bebek. Ayo bebek. Silahkan. Napa, Mbah? Kok malah nangis jenengan, Mbah? Ngapa lho? Emang raimu gila. Kok iso gila lho? Kaya prengapus. Glugut. Rai kok kaya gedhek. Salaman. Salaman. Kula tampi panikahipun. Walik kowe ngawut. Sing arep nikah niku iki sapa? Gak karo iki ya? Meh lo. Oh, lalakan. Ojo waton ngene. Kula tampi panikahipun Mbak Elisa Elisa iki kene kok. Aku nang kene sakmene gedene lho. Iki marai madhep rene lho marai. Cop. Wah, Elisa genah nang kene sakmene gedene ra roh ye. Tatin kok Elisa.
Matamu reget gulu marahe. Tak lapan. Ki jane rai apa meja? Meja. Balene. Kula tampi panikahipun Mbak Tatin Lestari kanthi mas kawin seperangkat alat sunat. Salat. Alat sunat ki sapa sing arep disunati? Liru. Kula tampi panikahipun Mbak Tatin kanthi mas kawin seperangkat alat sekolah. Malah nular. Kanthi mas kawin ora mas kawin, tondo tresno tukar cincin ali-ali bathok. Lah iya to awake dhewe iki wong melarat, ta kanggo Mas. Sadar ya. Bathoke cukup. Duet. Iki pun sah to niki? Nggih duet. Ayo, ngono? Sah kuwi lagi tukar cincin ora oleh mak-mek. Urung sah to? Tukar cincin kok iso batal ngadeg. Nggih. Ayo. Duet apa? Lintang asmara apa-apa ngono. Nggih, Lintang Asmara. Duet Oke, ya Mas Stella. Hei, Sik to. Pelok bawa gentenan karo mondol. Siap. Pelok karo Elisa, mondol karo Tatin. Iku ben dipoto karo tukang foto. Elisa karo Pelok dipasang nang daleme Pak Juwarto. nggih. Rasi. Kowe karo iki Ya, Pasang. dipasang prapatan Garon. lho gelem mondol. Tadi ngeteng kae no. Pasang ning perapatan koyo DPO. Kaya fotone caleg malah kok. Kok iso. Apa bawane apa? Ayo. 6. Pelok barang. Bukane to? Lho. Aja ngenek Mas mondol ya apa-apa iso ya Mas. Lho aku kok kerawitan ini sing marahi sapa? Lho. Madang karae sing marahi sapa? Heeh. Oh. Ya Apamu to? Kalau mboten ndak kula lantang. Nek mung gamelan ngene iki gampang to apa to aku? Masa iso? Lho, ya iso. Cara gending ayun-ayun Ayun-ayun iki gampang to Mas. piye? Bukane 6 loro jiji rolu nempyong balungan nututi rolu roji lumo roji lumo 6 roji nemo 6 luji rogong. Salah napa mboten? Percaya nggih Mas nggih. Iku nek ayun-ayun. Lah nek seumpamane mari kangen Mari kangen ya saka Bonang Mas. saka Bonang. Saka Bonang. Bukane piye? 6 loro jiji rolu nempyong dadi Percaya. ngomong yo Lah nek Godril godril yo saka Bonang saka Bonang. Bukane 6 loro jiji rolu nempyong dadi godril lah nek Lintang Asmara. Lintang Asmara saka Bonang Mas. Bukane piye? 6 loro jiji rolu piang Apa-apa kuwi kabeh. Piang kabeh. Ya alhamdulillah. Mondol wis apal buku 66 berapa? 6 loro jiji Alhamdulillah. rolu Iku kode kanggo aku. Pripun? 62 berarti 650 roh loro. Jadi honor pengiki dhek ngode aku njaluk 650. Matur nuwun ya Le. Alah. tak undakno nek no. Pira? Lumo nemo loro 6 Malah njaluk 86. Malah njaluk 86. Matur nuwun. 3 yuta. Waduh. Pira kowe meng bukane piye? Lumo nemo loro. Lah 350 to. Kok malah medun? Lah mbok Kok biasane lho 250. Kowe ngerti hitungan apa ora? Ngerti nek kula nek dhuwit nu ngerti. Bawa apa? Ayo. ayo. Rembulane Kok usah mbok aku yang ngene mikir. Ki biasa no lho. Kok sik ta? Aku tak Kene iki tamu tak simpen-simpen malah ngomongno. Oh tangane diene-ene no. Kaya wong ucuk arisan ae. Wong iki tak delik-delik. tenangno pikirmu to Bebe. Ora. Lah ngono nek omong kok sing pantes ki sing tuwa sik. Wong dhewe wis Buyuten. buyuten. Lah pancene wis buyut sing dandan ngene iki wing pantes mondol tok lho. Ngono. Liyane
liyane ora pantes delengen. Oh, nek tak dandani ngene iki ra pantes no. Lha ya ta. Blangkone dicoplokno. Lah, Yes, saya pucat. oh nek ra ngono. Hei, Bukasi. Menika ayat badhe budal piyambak. padane nyedakno mati to ngene iki. Karo latihan, Bun. Piye, Mas? Dalenono, Mas. Tak patek krungu aku mau. Nembangmu lho piye mau? Wah nembange piye? Rasa ndredeg, santai Bebep. Rembulane. Lho ya. Mikmu kok iso goyang terus iki ngapa to? Pancen iki enten pere ya. Oh iya. Sumunar dadari lintang angebaki tawang. Ngopo kok demok aku? Kok padake nonton Ora aku iki kon nuntun ki mulai arep pijak. Maksudnya romantis Batin iki ya ora. Rasane kok gandengan linggon gandeng pundak, gandengan Ben yo ketok- tangan kene rene lho. ben ketok romantis. Romantis kok malah kaya ngono lho. Iki anu sing kagungan kersa arep nyaweri. Monggo. Oke. Nggih, monggo. Kagem Masih. sinten, Mbak? Kagem Pak Cahyo. Terus nyuwun gending napa? Niki teng Jawa anu teng dalem. Ten nglebet nggih, pun kajeng itu saking Bu Hajah Pak Suyati. nggih. Suyati nggih. Pak Dalang niku duwite mun akeh lho. Bola-balik disawer. Hah? Nggih. Ampun ngrungokne omongane mondol nggih. Nggih. Pak Dalang artone pun kathah, kok dalang iki disawer. Oh nggih, matur Sembah nuwun wajah. Nggih. Matur sembah nuwun. Mugi Sabar. berkah barokah. Iki ngono kon klebokne ning kotak. Ora dipek to. Ora. Rumah samu duwe gawe apa, Pak Juwarto ora duwe gawe apa-apa. Duwe gawe ora tau njaluk sumbangan. Sing raine kaya kotak amal iki kowe kuwi lho. Nggih, monggo nek ajeng ngamal niki rai kula kaya kotak amal. Apa pating gembleb biar cah Gembleb yane. Wis ta aja mok longne ben ae. Gembleb bae. Modele sampean marahi lho karo. Ora. Gembleb bae. Pak Cep. Wong Pak Cep kok diwarai. Wanci ratri wis larut swara angin sumpribit ngibit. Kabeh opo tangane kok iso? Ku nek lali. Kok kudu disaki ae. Ganti pelok. No. Saya anggegerit manah wong kang nandang wuyung Oper mondol. Aku dingonokke. dirayu ndol. Dicekek iki lho. Dipangku-pangku apa piye ngono kok iso. Ketam. Iki lho penonton disawer ya. Terus yo Mbak penonton kok Jepang barang disawer ya ditampani mun. Takon apa? Oh, lah Takon nanti yang apa? ini bojoku ya tak ajak ben entuk. Kok bojo bareng. Nggih. Basa rezeki Ketaman loro asmara. Duh kusuma wilangan songolan kalih. Terus Mugi welas mring kula. Oh, marayae.
Lah kowe salah kok gemblep e. Ayamu lho. Gumblep. Nanti marah ya. Suara kabeh. Semar wedari ngono. Ngene mbok yo ganti nang kene no nyapa. Mesti milih nang kene. Tuk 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 tuk. Mbak Tatin ngongkrom karo iki. Kula ta? Nggih. Cinten niki. Bebas. Bebas. Lah pengen ganteng ya kaya sarukan ya iki. Jumeneng Kang Mas. Kang Mas. Kula menika sampun kapan kalian panjenengan saestu lho Kang Mas. Panjenengan tak rubah. Srepeke suwo. nggih. Mas Bagus, enak ta? Enten. Wah, lodruk iki mene. Nene no ceritane mondol sampit kuwi entek. Tapi hubunganmu gak direstui papae. Pelok rene. So, ora gelem. Ora kowe gelem. Oh, kula gelem. Gelem iki cinta tak terpisahkan. Kisah cinta membawa maut sampit dan inteh. Urung enek iki. Dagelan-dagelan. Modal dadi sampit. Berarti sampai. Ya. Dene sampai ora kuwi engko kareh Kamu anu COD-ne piye ngono. Nganti gerok inget mau guyu terus. Nani nani cring cring cerang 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 cring. Hanya. nani nano nani nani wis pacaran ceritane kok sampai Koko sampe Apa ni intai? Mami Koko alias Pampers. Toko pepes barang. Koko sampe Apa ni intai? aku tresno karo panjenengan tenanan basa mboten. Mboten sak-sak. kanca sekolah. Aku cinta padamu. Aku juga cinta padamu intai. Pokoknya jangan sampai kita terpisahkan ya. Hanya maut yang bisa memisahkan kita. Janji ya Koko. Janji aku cinta padamu sampai mati. Intai. Sesuk nek duwe anak arep pira? Rencanaku nek duwe anak arep 12 ben saktim. Terus ning ngetokke piye? Rolas ana ndase apa ora? Yo enek tapi yo nyenil. Pokoknya jangan sampai terpisahkan walaupun apapun yang terjadi ya Koko. Iya intai. Pokoknya aku cinta. Janjimu Janji. harus ditepati ya. Janji intai. Aku juga janji kita jangan sampai terpisahkan ya. Pokoknya kita sehidup semati. Aku hidup kowe mati. Piye ta? Kita sama-sama, Iya. kita harus hidup bersama. Hidup bersama. Kowe apa lagune, Bro? Kok sampai. Iya. Piye to intel? Ya, ndal banyolane kudu eling lho. Nek titin nyeluk anu tatin nyeluk kok sampai banyolane lali biacok ndas semua. Kula apa? Ya, kok sampai. Kok sampai. Sing nandur timun lemu-lemu kayak sapa? Konslet iki. Wintet kuwi. Kuwi kleru. Laras tok. Sing nandur aku ya banyole iki ngono. Baleni kok sampai. Kleru rangkep iki kan. Lah iya, kok sampai Wis baleni anarkis. Sing nandur aku ya ya pen ame ya ya Angger joli ya ya pen ame ya ya angger joli. Gemang-gemang aku lendet, aku gemang lendet. Aku gur
lakon Cina dadi nentit iki. Lah iki dadak nganggo Kowe mung piye ta? Kowe mung piye? Kok sampe jawabane piye? Balenono tin. kok sampe Jawabanmu piye, Ndol? Sing nandur. Sing nandur. Kleru, Ndol. Kuwi nggih entit. Iki mesti lagu niki. Entit, celuk entit. Apa ing teh? piye to iki kuwale Walik ya rene. Lho. Tembangmu iki lho sing kuwalik. Tak kira wong sing manggone kuwalik. Kuwi padha. Maksudku nek ngene iki bisik cedak. Ande-ande. Nek ande-ande lumut ya we lungguh, aku mboke. Leto leto. Tole-tole, Heh? tole-tole. Leto leto. Kok bangga kleru? kuwale Nah, ayo padha karo iki. Tole tole. Mayare nggone sing Oh, nggone sing kleru. Leto leto. Tole-tole. Delok kowe. Tole tole. Tole-tole. Bener delok nang kene. Delok. Ana. Delok. Ngongkon. perintah lho kok perintah Aku nang kene. Lontre. Lali. Tole tole. Iya. pengen dijahit rolas apa piye Tolene singlon. Ayo jawab. Kesampe. Apa ing teh? Belan. Apa ku? aku ra Tresno anak. Apa ing teh? biasa Tresnaku kenya akhirat. yen mangkono kasampe Aku piye no inteh? aku meling aja ngambil kliru Malen apa cah ayu ndang kondo no inteh? tekan nang omahku mak ing dina siji sanga loro wolu telu pitu Sok ben. sesuk belajar nggih Sok diapal. Bah. Terus kowe Iki dan- ngomong. pripun Bah Papa, saya punya cinta sampai gimana Papa? Ngomong. Papa Bapak sing ndi ki? Aku. Kowe ora ngrangkep-rangkep to ndel modele. Lah kowe iki Kurang sampai. wong e. Oh iya. Papa. Papa Haya, piye ini Inta? apa Bah Aku cinta sama aku cinta sama sampai Boce. Hanya, Apa, Boce? tidak boleh. Wis kenapa rasa saya sudah terlanjur cinta dengan dia Masuk. Papa Masuk. jangan begitu dong Pak Nini monia. aku sudah terlanjur cinta Pak Aican sepunan miancian. Miancian wis singkua. no Kok iso bahasa Inggris? Kok bahasa Kenapa? Cina? Monia, siap. Masuk. Sip, Papa Masuk. I love you No. Siapa kowe? I'm wong leng tai wong. Gitu, bahasa Cina nih. Leng tai wong. Siapa jenengmu? Sampai. Datang ke sini mau apa? Pada ngelamar ta ya. Loh. Madura piye to kuwi? Cina. Siapa yang suruh Saya lamar-lamar? datang ke sini mau ngelamir anak Anda. Melamar dasmu. Mau melamar siapa? Saya mau melamar anak. Namamu sampai ya? Sampai
Inte sekolah Hang Cukota itu menuntut ilmu, tidak cinta-cintaan, tidak wo-ainen. Tapi aku sudah terlanjur Berani duduk. Ini rumahku. iya saya Kamu tahu senang sama Inte? saya suka Tidak boleh boleh lah menantang kamu. oh iya tidak Duduk. oh, iya jangkrik kerenge Loh, Papa Inte ngono kuwi. tapi saya cinta sama Inte. Anakku sekolah Hang Cukota supaya menuntut ilmu, tidak untuk cinta-cintaan. Nah, menuntut ilmu sambil Derajatmu bercinta. apa, pangkatmu apa, bapakmu apa, sugihmu apa. Papa Inte saudagar kaya. Wis seru. Nyenyek. Mboten. Oh, Kok ya entuk properti ki mengkondi to ya. Lah Awitku ki wis aman lho. Iki ben didelok dagelan-dagelan ben sok ben dinggo. Wis Nggih. nembang. Nembang. Dawa jane. Bolak-balik kok apa kuwi Suminten edan. suminten edan karo Bondong Bondowoso ae. Iki Bandung Bondowoso. Somben Mbak Lisa dan juga Mbak Latin lah Nggih, ya, Mbak. sama Mbak Elisa. Nggih. Iya. Ayo Sal nyambut malah gawe Sal. nonton. Bintang tamu bareng wis lunas kaya ngono bae kelakuane. Malah nonton. Nggih, cawah napa, Pak? Nggih. Ndut tok. Oh nggih. Nggih, langsung Niku wau buka. nyuwune kalih Bu Kesi. Nggih mau wonten jineman kandek deh. Nggih, jineman Nggih. kandek dari Pak Saking Putra Pak Putra. Dikari. Siap. Juga Nggih minta. wau ki enten Bu Kesi. panjungan laler mengeng. Kuwi spesial sapa sing anu Nggih ya? ngiringi awakmu ki lho, Nduk. Ora. Bukane piye bukane? Nem-nem luru. Wabe. Pokok tembang kangen rumiyin ya Nggih. Mbak Lisa dan Mbak Tatin titot coba kaya apa nggih. Mangga ta dados. Pak Wijo Sugeng Waras. Pak Marsono Pilang Keseng.
ageng kulon. Bapak Sri Harmoyo Sencaki monggo. Tetap jumeneng riyen kula tambahi artis Madangkara ya. Mbak Birgita dan juga Mbak Tri Hastuti dalam lagunya Blitar ya, Blitar bareng iki terus engko kari ditutup karo Bukesi Jineman Kandhek ya babak nggih abahe wingi wis alhamdulillah barokah wis suran ya tanggal 9 karo 10 heeh nyuwun pangestu Bah lan sedaya para lenggah Sanggar Madangkara Binjang tanggal 18 19 20 ugi nderek suran. Amin. Yo diaturake Blitar coba kaya apa? Tetos.
Nuwun sewu wonten sekedhik ingkang perlu kula lurusaken amargi kula menika kelairan Blitar. Dados nggih cakepan Blitar nyimpen awune Sang Nata Majapahit ing Candhi Penataran. Nggih. Sak ngertos kula ingkang leres niku mboten Candhi Penataran ning wonten ing Candhi Simping. Desa Sumberjati Kademangan Blitar. Niku kangge nyimpen awune Sang Nata Majapahit ingkang sepisanan Raden Wijaya kanthi gelar Kertarajasa Jayawardhana. Niku. Ya saiki Bukesi ya Bukesi ganti ya. Dineman kandhek sing ngerjake Pak Dina Baladewa. Ayo Bu, jan. Wading ngati mong sirawang merati wimbo kewas kandas luas selae jundo sekar mati gambar ambar kondowangi ngagem rimong pelangi wimbung rasepake ati pajake kaya macan luwih derek sempal dadi lan pantese ngandika arum biar katon wajate tlada sare amimpuri ngujiwate kang pindho mestika saiba endah ing panggodan terus lahir Matur sembah nuwun. Abah Kirun kula minangka wakil saking para kanca-kanca Madangkara ngaturaken panuwun ing tanpa upami. Kula nggih matur nuwun. Mbak Elisa, Mbak Tatin Mbak Tatin. ngaturaken panuwun. Amin. Sugeng kondur ngantos dalem pinandengan wilujeng Nggih. slamet. Nggih. Mau nek gelem nonton tanggal 19 Kulon Progo. Ludruk Kirun CS. Wah, ludruke tekan Yogya. Lho piye to? Wah, elah. Lah harus yo. Kulon Progo, Bah. Kulon Yen Progo. kulon lho, Bah niku. Lah ya, ludruke main Ten kono. pundi? Alun-alun. Iya ketoke. Oh, nggih. Karo ngerso dalem. Oh, nggih. Gusti Prameswari sosialisasi BKKBN. Oh, Sing nggih. ditangkap ludrukku. Nonton Nduk. Nggih. Wes. Insyaallah, Bah. Nah, nek pengen botok banci. Siap. Mondol nggih tumut niku mangke. Eh? Mondol nggih tumut.
Deke nyang dhewe. Oh. Deke tanggapan neng anu apa ki neng Malang bablas neng gone Pulau Buru. Dihukum kuwi malan kuwi. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Wulan sura, wulan kang kebak barokah, mugi-mugi andayani berkah dumateng keluarga ageng Bapak Haji Juwarto sak keluarga lan ugi sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng nguyung-nguyung anyang kuyung anggenipun Bapak Haji Juwarto kagungan kersa tasakuraning dalu menika. Muga-muga hayu-hayu kang tinemu ya, Truk. Nggih, amin ya rabbal alamin.